subscribe dan komen-komen di channel YouTube-nya Mas Edi Nyem. Terima kasih. Nglambara ing awang nyawang hangat langon bebasan tanpa nerang basing mega mendang ngobak medare jaga ngoladara nglambarango gawe gono katungkol ngombar gagasan sade mati nomor ngimpi yuk ayo yuk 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 budaya Edi Luhung mungkin datane kengko saya sawe ngrembok monggo-monggo dulur sederek kula sampe mirsani seni budaya kita seni renyang kabudayan Jawa ingkang badhe sowan kagem para pamirsa. Monggo-monggo dulur sederek kula sampe mirsani seni budaya kita seni renyang kabudayan Jawa ingkang badhe sowan kagem para pamirsa. Yuk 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 para pamirsa kakung mewah putri sekian santan seka mirsani sandirenya kabudayan Jawi ingkang kita uri-uri. Yuk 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 yuk.
Yuk ya. Yuk ya. Ayo yo yo. Yuk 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 ya.
yo caritane wayang Ramayana eka goro ngalang Diraja Ratu Buta Rawana Raja gawe geger nyolong Dewi Sita Anoman sikate putih sowan tangan sing tadi jamune konangan Indra Jelan Pati ning adoman ora wedi gede bela dalan ngalang ati apa deapa tabah piro ayo mas heyo ayo yo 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 hey ah ha e ha e ha e ha e ha e ha e ya apa segara kidul neng sisih kidul tanah Jawa dumunung ing ana segara nyata gede ombake golong ora kendasa ben wayang nang mata janang nang nyata manis sembrono kreta jana dadi titihane pasurya dewa ra ana gunane katon semonar kabeh samake ra agerito bisa mestake ning sisih kidul tanah Jawa lumulunge ana segara nyata gede ombake golong ora kendasa ben wayang kang nata jalma kang nyata manis sembrono kreta kencana dadi titihane pasurya dewa ra ana gunane ayo yo Arbeni ke jalan apa Tembati oh ke jalan Tembati mas Tembati Allahumma sholli wa sallim
Jebule ana sing panas kupinge ge Allahumma lah. Nah, diteruskan ah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adam bismillah isolatan daimatan bidawami mulkilahi tombo ati iku limo ing warnane kabeh pisan maca Quran samanane kabeh pindho akan lakonana kabeh telu wong kang saleh kumpulana kabeh papat wetangira ingkang luwih kabeh limo dikir wangi ingkang sugih sawijine sapa bisa anakoni insyaallah Gusti Pangeran ngejabahi Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur datang para pepunden, para sesepuh, bini sepuh ingkang dugi nurmatan. Keparang kula mriki nyulihi saking sedaya keluarga ageng kasenengan kuda lumping gagah rimang Dusun Gleran. Agenipun awit kula waos siang dungkap sonten menika marak sowan. Derek atur panglipur soho derek mangayu bagyo menggah kasukaranipun panjenenganipun ingkang ngamukugati Bapak Adi Subhan agenipun tasakuran Wanemetul Hitan Mbok bilih sedaya rencang agenipun sowan saha derek panglipur Purwo Madu Kuwasana saestu kirang subasita saha kirang remali dhateng para wisdaya kula sarencang saking kesenian kuda lumping Dusun Gleran Desa Keneng Kecamatan Bandungan nyuwun pangapunten ingkang kathah linangkung Bapak Ketua RT kalih katuraken nggih panuwun bilih pisowan kula sakadang ugi saged dipun tampi insyaallah saged pimangke malih pentas ingkang badhe dumugi tanggal 7 Juli wonten lapangan Koramil Kecamatan Bandungan insyaallah badhe pentas siang dugi dalu matur nuwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.